Pamirsa, mboten dangu malih kita badhe mengeti dinten wiyosan Kabupaten Blora ingkang kaping 276. Angka 276 menika dados seksi bisu pratandha saking lampahing sejarah ingkang sampun dangu nglambangaken kahanan Blora wiwit jaman biyen dumugi menika. Ing yuswa ingkang sampun sepuh menika Blora sampun kathah ngalami ewah-ewahan. Sampun kathah ngukir pembangunan. Kanthi semangating seduluran saklawase saha pimpinan ingkang ngajak Blora mlampah majeng. Kita tansah nyambut damel makarya kangge mujudaken Blora ingkang langkung sae. Ing wanci badhe adicara ageng punika sumangga kita titeni malih ngengeti para leluhur ingkang sampun rumiyin kanthi ngrestantunaken seni, budaya lan kearifan lokal. Ugi nguataken paseduluran lan gotong royong kangge ndukung pembangunan ing saben tlatah saking kutha dumugi desa. Mugi-mugi ing dinten wiyosan Blora kaping 276 kita sedaya tansah diparingi karaharjan, guyub rukun sarta Blora tansah dados kabupaten ingkang gemah ripah loh jinawi. Monggo kita sedaya tansah nyawiji mbangun Blora akur makmur misuwur. Ing kalodhangan ingkang mirunggan punika sumangga sesarengan kita larasaken manah ngengingi lampahan pembangunan ing tlatah Kabupaten Blora saklebetipun gangsal taun pungkasan ing sakngandhapipun pimpinan Bapak Bupati Dr. Haji Arif Rohman. Blora mboten namung lumampah nanging ngalami pacu ingkang ageng. Inggih punika ngudari salit utawi prakawis dasar ingkang sampun dangu dados tanggelan. Menapa salit punika? Inggih punika akses margi utawi dalan ingkang sae, toya bening ingkang gampil dipun akses, kaliyan sarana umum sanesipun ingkang nyukupi kabetahanipun masyarakat. Menika ingkang dados cagakipun pembangunan ingkang adil lan merata. Sepindah malih sumangga nyawiji mbangun Blora akur makmur misuwur. Para pamirsa, nyawiji mbangun Blora akur makmur misuwur. Punapa panjenengan nate mireng tembung ngicalaken salit? Inggih punika ingkang saweg katindakaken wonten ing Kabupaten Blora. Badhe nyaketi yuswanipun ingkang kaping 276 taun. Panjenengan badhe kula ajak mirsani kahanan Blora ing gangsal taun pungkasan punika. Ing sakngandhapipun kepemimpinan Bupati Dr. Haji Arif Rohman, Blora ngalami pacu pembangunan prasarana ingkang ageng sanget. Senajan tasih kathah jejibahan ingkang kedah dipun rampungaken, kados pundi wujudipun? Monggo panjenengan tututi ulas sing pawartos Blora TV punika. Kados ingkang sampun kauningan kanthi fokus dumateng akses margi, toya bening kaliyan sarana umum kabetahan dasaripun warga sapunika sekadik mbaka sekedhik sampun saged kacekapan. Kados pundi rincinipun panjenengan badhe kula ajak mirsani kanthi langsung kados pundi pembangunan punika ngewah-ewahi ing Blora kados ing ngandhap punika. Nyuwun kawigatosanipun pamirsa,
Pembangunan prasarana ing Blora mliginipun ing wekdal jabatan sepisanipun Bupati Arif Rohman paring pambeta prioritas dumateng mujudaken janjinipun kampanye dalan alus banyune lancar terus. Strategi ingkang katindakaken kalebet pacu pembangunan margi kanthi anggaran ingkang ageng kaliyan lobi ingkang tumemen dumateng pemerintah pusat utawi provinsi. Pencapaian ingkang paling ageng kaliyan paling karaosaken inggih punika ndandosi ageng-agengan dumateng jaringan margi ingkang saderengipun kawentar kanthi kahanan ingkang kirang sae. Salebetipun upaya ngrembakaken jaringan margi, pemerintah Kabupaten Blora nindakaken dandosih kaliyan pembangunan margi kanthi wiyar, nyakup total puluhan bumugi atusan kilometer margi kabupaten, provinsi, kaliyan nasional. Contonipun, ing taun 2020 kasir damel kirang langkung 116 km margi kanthi anggaran dumugi kirang langkung 308 miliar rupiah. Salah satunggaling proyek strategis inggih punika pembangunan kaliyan dandosi ruangan margi ingkang nyambungaken Randu Blatung ketas dumugi watesan Ngawi, Jawi sisih timur. Bab punika boten namung gampilaken mobilitas lokan, ananging ugi ngringkes akses dumateng jalan tol Solo Ngawi, saengga ngitinaken lampahan Blora dumateng Solo namung kirang langkung 2 jam. Pemerintah Kabupaten Blora kacatet aktif kaliyan sukses salebetipun nglobi dana IJD saking pemerintah pusat ingkang kagunakaken kangge ngrampungaken ndandosi ruangan-ruangan margi strategis kabupaten. Kados pundi kaliyan dekapi kabetahan toyo pening kaliyan irigasi, minangka mujudaken banyune lancar terus. Kangge ngatasi babagan kasediaan toyo pening kaliyan irigasi ingkang dados babagan taunan ing Blora, pemerintah daerah fokus dumateng pembangunan kaliyan rehabilitasi. Pembangunan embung sampun dipundamel paling boten 18 unit embung, kangge nampung toyo jawah kaliyan sumber toyo sanesipun ingkang wigati sanget kangge nyengkuyung sektor tetanen kaliyan cadangan toyo pening masyarakat. Sasanesipun punika, upaya ndandosi kaliyan ngrembakaken jaringan irigasi katindakaken kangge mestiaken pasokan toyo ingkang lancar kangge palemahan tetanen, nyengkuyung program ngrembakaken tetanen organik kaliyan nambahi hasil panen. Program pembangunan kaliyan dandosi sarana toyo ngombe kaliyan sanitasi ugi dipun paringi pambeda, asring lumantar jejaringan kaliyan stakeholder ingkang wonten kangge ngatasi krisis toyo ing dusun-dusun ingkang angel anggenipun pikantuk akses. Kauningan, pencapaian prasarana ugi ngrembaka dumateng sektor layanan umum dasar. Ing babagan, layanan kasarasan utawi kesehatan, sampun katindakaken dandosi dumateng 17 gedhong puskesmas, kaliyan pembangunan kalih griya sakit enggal, nggih menika RSUD Samin Surasendika Randu Blatung, kaliyan Rumah Sakit Bayangkara Kunduran, kangge nyaketaken layanan kasarasan ingkang gadah kualitas dumateng warga. Sarana pendidikan, kauningan langkung saking 1.000 gedhong sekolah, PAUD, TK, SD, SMP, sampun dipundandosi kangge nyengkuyung lingkungan sinau ingkang langkung skeco kaliyan nyekapi. Semanten ugi, ewonan unit PJU lampu penerangan jalan umum sampun kapasang kangge nambahi keamanan kaliyan mobilitas masyarakat ing wanci dalu. Pencapaian punika katandasaken dening komitmen politik kaliyan kaprigelan Arif Rohman salebetipun nyawiji kaliyan migunakaken jaringan komunikasi saking tingkat dusun, kabupaten, provinsi, dumugi dumateng pemerintah pusat, saengga pacu pembangunan prasarana saged lumampah nglangkungi kemampuan APBD Blora. Minangka Bupati Blora ingkang kaping 29 wiwit taun 2021, kaliyan Bupati Blora ingkang kaping 30 wiwit 2000 langkung dumugi sapunika, ingkang pasang-pasangan kaliyan Wakil Bupati Hajah Sri Setyorini, punika sosok Dr. Haji Arif Rohman. Miyos ing Sendang Wungu Banjarejo, Blora, ing tanggal 8 Maret 1980, Dr. Haji Arif Rohman punika putra saking Kiai Haji Ali Mukhdor kaliyan Hajah Sulini. Panjenenganipun ageng saking pendidikan formal wiwit SD dumugi SMA ing Blora.
Lajengaken sarjana S1 ing Hubungan Internasional Universitas Darul Ulum Jombang, kaliyan pasca sarjana S2 Ilmu Politik Universitas Indonesia. Sarta sampun kasil nggayuh gelar doktor ing wulan Desember 2022 sekawan saking UNES. Wiwit SMA, panjenenganipun sampun aktif ing maneka warna organisasi kados OSIS kaliyan Himparisba. Semanten ugi nalika kuliah ing Jombang, panjenenganipun dados pengurus ing IPNU, wiwit saking tingkat kampus dumugi Wakil Ketua Umum Pimpinan Pusat IPNU 2006 dumugi 2009. Karir pakaryanipun dipunwiwiti minangka tenaga ahli anggota DPR RI 2004 ngantos 2009. Staf khusus Menteri PDT 2009 dumugi 2014. Lajeng dados anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah 2014 ngantos 2016. Amarah saking masyarakat Blora dipunemban minangka wakil bupati periode 2016 ngantos 2021, lajeng dipun pitados dados Bupati Blora periode 2021 ngantos 2019. Nalika njabat minangka bupati, panjenenganipun ngadepi wekdal ingkang awrat nalika program refocusing anggaran pandemi COVID-19. Sasanesipun karir pamaréntahan, Dr. Arif Rohman ugi aktif ing maneka warna organisasi. Kadosta njabat minangka Ketua Kuartir Cabang Gerakan Pramuka 2016 ngantos 2021. Wakil Ketua DPW PKB Jateng 2021 ngantos 2026. Kaliyan Ketua IPHI Kabupaten Blora 2021 ngantos 2026. Panjenenganipun ugi ngemban amanah malih minangka Bupati Blora periode 2019 dumugi 2030. Kaliyan siap ngadepi tantangan efisiensi anggaran saking pamarentah pusat. Wiwit kalante ing tanggal 26 Februari 2021, kathah sanget prestasi ingkang damel bombong saking Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman. Lan ingkang tetep dados ciri khas sarta katingalipun badhe kalestarekaken manggen ngajeng, inggih punika cara kepemimpinan panjenenganipun, Mas Arif, salebetipun mimpin sarta mbangun Blora salami punika. Sawetawis ing antawisipun, lembah manah boten nate memungsuhi sinten kemawon, senajan wonten tiyang ingkang memungsuhi panjenenganipun. Kalebet gaya kepemimpinanipun, ngutamakaken ajakan guyub rukun sesarengan bangun Blora. Amargi sajatosipun, kangge mbangun Blora kanthi asil ingkang paling sae maksimal, boten saged piyambak, ananging betahaken kabersamaan, utawi nglibataken kathah pihak. Ing jabatan sepisanipun, wiwit kalante 26 Februari 2021 kapengker, punika prestasi ingkang ngelo-ngelo Bupati Blora, Dr. Haji Arif Rohman nalika mimpin Blora. Kaping sepisan ing programipun mujudaken dalan alus, pamerintah Kabupaten Blora sampun ngocoraken anggaran dumugi 1,2 triliun rupiah langkung. Khusus kangge taun 2023 kemawon ing program punika kanthi anggaran kinten-kinten 251 miliar 395 yuta 1.191 ewu kangge ndamel margi 3.997,825 meter. Ketambah, ing taun ingkang sami ugi ndamel 6 titik jembatan ing Kabupaten Blora kanthi anggaran 13 miliar 371 yuta 277 ewu rupiah. Ewadene punika, ing taun 2021, total anggaran kangge ndamel margi ing Blola dumugi 1,8 miliar 703 yuta 861 ewu rupiah.
Rincianipun saking DAK kinten-kinten 6 miliar 819,7 yuta 191.000 rupiah, Bangkewu 15 miliar 100 yuta rupiah, kalian saking APBD cacahipun 12 miliar 156 yuta 670.000 rupiah. Prestasi ingkang ngelo-elo kaping kalih inggih punika minangka mujudaken banyune mili terus ing taun 2013 sampun dipundamel saluran irigasi sepanjang 518 meter, rehab kalih embung, pembangunan tanggul lepen sepanjang 2.189,05 meter. Sasanesipun punika nindakaken pangrembakan sistem pangolahan toya ngombe kathahipun 1.618 semua sambungan rumah kanthi total anggaran 13 miliar 151 yuta 397 kalu rupiah. Ing taun 2021, 2022, kalian 2024 boten kaetang malih kagiatan ingkang sami. Prestasi ingkang ngelo-elo kaping 3, Arif Rohman prigel lobi. Awit saking lobinipun dumateng pamerintahan pusat, amargi pancen dekengan utawi sengkuyungan pusat saking Mas Arif punika ngelo-elo sangat, sampun dipun damel bendungan rakeksa proyek PSN Randu Gunting ingkang wonten ing wewengkon Japah. Lajeng ingkang taksih salebetipun proses sapunika inggih punika Bendung Gerak Karang Nongko ing wewengkon Blora Kidul kalian Bendung Cabean ingkang wonten ing Kecamatan Todanan. Ing babagan lingkungan ingkang mlebet prestasi ingkang ngelo-elo Mas Arif kaping sekawan lumantar sawetawis program pamerintah Kabupaten Blora kasil nggayuh pangaji Anugara Adipura kanthi kategori Kuta Alit paling resik taun 2021 ingkang kaping kalih. Pangaji ingkang sami ugi kagayuh ing taun 2023. Prestasi ingkang ngilo-ngilo kaping gangsal kangge nambahi kualitas SDM Blora lumantar program setunggal dusun kalih Sarjono ing taun 2023 wonten 130 warga Blora nampi beasiswa kanthi anggaran kinten-kinten 1 miliar 120 yuta gang 100 rupiah. Taksih ing babagan pendidikan salebetipun rangkah nambahi SDM, Pemkab Blora lumantar Dinas Pendidikan nyambut damel tumomen kangge nurunaken wilangan anak mboten sekolah ATS. Asilipun saking caca ATS 6.180 tiang kandi maneka warna upaya ingkang katindakaken Dinas Pendidikan, ATS kasil dipun konduraken dumateng jalur pendidikan formal cacahipun kirang langkung 50.000 tiang kalian 1.000 malih dipun konduraken dumateng jalur pendidikan non formal kejar paket B kalian paket C. Kangge nyengkuyung program punika, ing babagan sarana prasarana sarpras, Pemkab Blora ugi ngatosaken wangunan kangge sekolah. Ing taun 2023 kemawon, sampun ngrehabilitasi gedong kalian sarana prasarana sekolah kanthi anggaran cacahipun 106 miliar 305 yuta 230 gang 100 rupiah. Anggaran punika kangge 117 sekolah satingkat PAUD, RA, SKB, SD, MI, kalian SMP MTS. Ewadene punika, salebetipun rangkah nambahi SDM kanditipun saimbangaken pendidikan keagamaan. Pemkab Blora nindakaken program sekolah sisan ngaji ing sedaya tataran pendidikan. Wonten ugi program setunggal dusun setunggal hafidz ingkang kaujudaken lumantar paring beasiswa dumateng santri pengapal Al-Qur'an ingkang ing taun 2023 sampun dumugi 120 santri. Program punika kahujud salah satunggalipun dipun sengkuyung dening Basnas Kabupaten Blora. Salajengipun prestasi ingkang ngelo-elo kaping 6 saking Arif Rohman magepokan kalian ngrampungaken kemiskinan ing Kabupaten Blora ing taun 2023 kalian kalih taun saderengipun pamarentah sampun nindakaken maneka warna program. Ing taun 2023 sawetawis upaya ngopeni kadang kekirangan sampun katindakaken. Ing antawisipun pembangunan griya boten sae kangge
Dekek RTLH kataipun 1.966 unit kanthi alokasi anggaran kinten-kinten 35 miliar 17 yuta 500.000 rupiah. Ing babagan kasarasan, ingkang minangka prestasi ingkang ngilo-elo Arif Rohman kaping 7, Kabupaten Blora sampun mujudaken kalih griya sakit enggal kanthi skala ageng. Piyandak-piyambak ing Blora Kidul Randu Blatung sampun jumeneng kalian operasional Rumah Sakit Samen Surasentika. Ewadene ing Blora Kilen Kunduran ugi sampun jumeneng kalian operasional griya sakit Bayangkara. Punika prestasi ingkang ngelo-elo Bupati Arif kaping 8 inggih punika sesarengan kalian pamarentah pusat, reforma agraria sampun sukses katindakaken ing Blora. Pamarentah Kabupaten Blora sesarengan BPN sampun maringi panggampilan ngrampungaken status sitih ing kawasan Wonorejo ingkang sampun puluhan taun kagungan babagan. Presiden sampun nyerahaken 1.053 sertifikat HGB dumateng panampi tahap setunggal kalian ing Agustus 2023 kapengker. Kangge tahap kalih wonten 8 sertifikat ingkang kabage. Gegandengan kalian kehutanan sosial, ugi sampun medal sertifikat kelompok tani alas kataipun 18 iji kangge 2.939 kakak kepala keluarga, kanthi wiyar total 560 hektar. Prestasi ingkang ngelo-elo Arif Rohman kaping 9, selami pamarentahanipun sampun nampi kathah pangaji saking pamarentah pusat. Ing tahun 2023 kemawon contonipun, predikat opini wajar tanpa pengecualian WTP saking Kementerian Keuangan kagayuh Blora 9 kali runtut. Kabupaten layak anak peringkat madya tahun 2023 saking Kementerian PPPA RI, Swasti Saba Pradapa Kabupaten utawi Kuto Sehat tahun 2023 saking Kementerian Kesehatan RI. Pangaji Manggala Karya Kencono tahun 2023 saking Kepala BKKBN. Blora ugi dados panampi pangaji kabupaten terinovatif ing Innovative Government Award IGA 2023 saking Kementerian Dalam Negeri RI. Anugerah Meritokrasi KASN 2023 saking Komisi Aparatur Sipil Negara, pangaji Kantor Regional Setunggal BKN Yogyakarta saking penyelenggaraan seleksi CASN tahun 2023 kanthi metode CAT BKN Coro Mandari. Lajeng, inovasi salah satunggaling Fashiankes ing Blora ugi pikantuk pangaji Best Practice Paring PMT Bahan Pangan Lokal saking Kementerian Kesehatan RI kangge UPTD Puskesmas Tunjungan, Public Services of the Year Jawa Tengah tahun 2023 saking Marples Institute kangge UPTD Puskesmas Jabah. Bebas Stunting Award 2023 saking Kementerian Dusun PDTT RI kangge Dusun Nglandiayan. Salajengipun, peringkat gangsal media center terbaik Kabupaten Kuto kontribusi pawartos saking Kementerian Kominfo RI, peringkat 8 media center terbaik kontribusi foto Kementerian Kominfo. Akreditasi paripurna griya sakit RSUD Dr. R. Suprapto Cepu saking KARS kalian Kementerian Kesehatan. Akreditasi A saking Kepala Perpusnas kangge Dinas Perpustakaan Kearsipan. Boten namung puniko, kreativitas kalian inovasi dusun ingkang wonten ing Kabupaten Blora kasil pikantuk apresiasi pamerintah pusat. Ing antawisipun juara kaping 13 Lomba Dusun Wisata Nusantara tahun 2023, kategori dusun sangat katilar ngrembang saking Kementerian Dusun PDTT RI kangge Dusun Bangsri. Dusun Sambungrejo mlebet ing 7 gangsal ageng ing Anugerah Dusun Wisata Indonesia tahun 2023 saking Kementerian Pariwisata kalian Ekonomi Kreatif RI. Ing pundi kasil juara harapan sekawan Dusun Wisata Ngrembang ing Anugerah Dusun Wisata Indonesia tahun 2023 saking Kementerian Pariwisata kalian Ekonomi Kreatif RI. Kados pundi ing taun 2021, pemerintah Kabupaten Blora nyatet kathah prestasi ing tingkat Jawa Tengah kalian nasional selami taun 2021.
Prestasi punika nyakup maneka warna babagan, wiwit saking inovasi, layanan umum, dumugi pembangunan prasarana kalian tata kelola pamerintahan. Punika inggih ringkesan prestasi Pemkab Blora ing tingkat Jawa Tengah kalian nasional ing taun 2021. Prestasi tingkat nasional taun 2021. Inovasi pamerintahan, Kabupaten Terinovatif Innovative Government Award IGA 2021 saking Kementerian Dalam Negeri, Kemendagri. Inovasi ingkang nonjol antawisipun program digitalisasi Dolan Sutijono, RSUD, kalian inovasi 90 sangan petani 6 kalian gadah prestasi pedati ing DP4. Layanan umum, predikat sangat sae, penilaian penyelenggaraan pelayanan publik PEK PPP, tahun 2021 saking Kementerian Pan-RB. Pangaji punika kapasrahaken awit saking indeks pelayanan publik IPP kinten-kinten sekawan kalih. Peringkat kalih kategori OPD terbaik Dinas Pakaryan Umum kalian Perumahan Rakyat PUPR Blora nggayuh pangaji tingkat nasional ing papakan suburusan jasa konstruksi. Pangaji kematangan UKPBJ level 3 proaktif Lembaga Kebijakan Pengadaan Barang Jasa Pemerintah LKPPRI. Pangaji punika nedahaken unit kerja pengadaan Blora sampun dados pusat keunggulan pengadaan Procurement Center of Excellence. Pemerintahan lan nyegah korupsi, capaian MCP KPK skor 9 dosa sekawan, Monitoring Center for Prevention MCP, Komisi Pambasmi Korupsi KPK, tahun 2021. Ajinipun punika kaanggep sangat sae kalian minangka asil saking 8 area intervensi utama, kalebet parencanaan, panganggaran, kalian pangadahan. Pangaji Kabupaten Laya Anak KLA, kategori Matio Kementerian Pemberdayaan, Wanita, kalian Perlindungan Anak, Kementerian PPPA. Blora ngajeng-ajeng kategori ingkang langgung inggil, Nindyo, ing taun 2021. Rapor pendidikan kategori Tuntas Madya, Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset kalian Teknologi Kemendikbudristek, capaian literasi SD umum munda ageng, pangaji pelindungan konsumen 2021, kagayuh awit saking komitmen Pemkab Blora salebetipun lindungi konsumen, ewadeni punika taksi ing taun ingkang sami, taun 2021 punika prestasi Blora ing tingkat Jawa Tengah. Peringkat setunggal penyelenggara layanan umum terbaik ing Jawa Tengah penilaian patuh dumateng penyelenggaraan layanan umum dening Ombudsman RI Perwakilan Jawa Tengah. Blora nggayuh aji 9,7,8 poin. Kabupaten Inspiratif salebetipun layanan kasarasan gratis dianugerahaken minangka pangenalan awit saking komitmen kalian inovasi Blora salebetipun nyadiaaken layanan kasarasan gratis. 96% indikator kinerja berstatus sae laporan keterangan tanggal jawab LKPJ tahun anggaran 2021. Saking 7.693 indikator, kinten-kinten 6,3% kagungan status kinerja ingkang sae. Coro umum, tahun 2021 nedahaken Blora kagungan komitmen ingkang kiat salebetipun inovasi daerah kalian nambahi kualitas layanan umum ingkang kabukteaken kanthi kagayuh pangaji ing tingkat provinsi utawi nasional. Para pamirsa, ing taun 2021, Blora nyatut sawetawis capaian wigati ing level provinsi Jawa Tengah. Peringkat investasi paling inggil, Kabupaten Blora nggayuh pangaji ing adicara Central Java Investment Business Forum CJIBF 2021 amargi dumugi aji investasi paling inggil ing Jawa Tengah. Kabupaten Inspiratif, layanan kasarasan gratis dianugerahaken minangka Kabupaten Inspiratif salebetipun layanan kasarasan gratis ing Jawa Tengah. PPI Jateng 2021 ing panutupan pameran produk inovasi PPI Jawa Tengah 2021
Blora nggayuh pangaji Blora Award, kalian FBI, Festival Bangun Dusun Bangun Indonesia, kalian sautawis prestasi individu utawi OPD. Juara setunggal Festival Bangun Dusun Bangun Indonesia, tingkat Provinsi Jawa Tengah, kagayuh dening perwakilan saking BUMDesma. Peringkat kali Posyandu gadah prestasi tingkat Provinsi Jawa Tengah, kagayuh dening Posyandu Dwi Waluyo, Dusun Kentong. Juara setunggal Lomba Mata Pelajaran Pendidikan Agami Islam MAPSI, tingkat Provinsi Jawa Tengah. Teladan setunggal petugas lapangan KB non-ASN, tingkat Jawa Tengah. Teladan setunggal pasangan Kabi Lestari Gangsal Welas tahun tingkat Jawa Tengah. RSUD Dr. R. Sutijono Bloro pikantu apresiasi awit saking inovasi unggulan. Prestasi tingkat nasional tahun kalihebu selangkung. Ing tingkat nasional, Kabupaten Bloro ugi nyatet sawetawis kasil. Layanan umum, pikantu predikat sanget sae, selebetipun penilaian penyelenggaraan layanan umum PEKKPP tahun kalihebu sekawan likur saking Kementerian PAN RB. Kanti indeks pelayanan publik IPP sekawan kalih pangaji kapasrahakan eng Mei kalihebu selangkung. Babagan inovasi daerah, Dinas Pangan Pertanian Peternakan Kalian Perikanan DP4 Bloro gayuh pangaji IGA Innovative Government Award kategori daerah terinovatif. RSUD Dr. R. Sutijono Bloro dianugerahaken pangaji inovasi unggulan ing adicara IGA. Buka Informasi Publik KIP. Dinas Kominfo Bloro nyabat predikat Kabupaten Informatif salebetipun anugerah KIP. Kinerja layanan, Dinas PUPR nggayuh peringkat kalih kinerja jasa konstruksi terbaik tingkat nasional. Inspektorat Kabupaten Bloro pikantuk pangaji saking LKPP, awit saking pananganan pangaduan terbaik. Pangaji Perdagangan, Dinas Perdagangan Koperasi UKM Tindak Kop UKM, nampi pangaji daerah tertib ukur nasional. Pangaji Sosial, Dinas Sosial PPPA, nggayuh predikat Kabupaten Layak Anak tingkat Nindya. Prestasi individu, Dr. Andes Lamut MMPD, pikantuk anugerah Tondo Pangaji Wirokaryo Kencono tingkat nasional. Tetanen organik. Bupati Bloro gayuh pangaji Jawa Pos Radar Bojonegoro Awards kalihawu selangkung, awit saking upaya pun salebetipun pangrembagan tetanen organik kalian partisipasinipun ing Kongres Kabupaten Organik Donya kalihawu selangkung ing Tiongkok. Mungguh kula lan panjenengan pirsani menapa ingkang katindakaken ing taun kalihawu selangkung. Para pamirsa, mboten namung pratelan kemawon. Proyek pembangunan margi kalian kretek ing Bloro tahun kalihewu selangkung kacatet wonten total 100 gangsal paket padamelan. Dipun tingali saking total anggaran proyek margi kalian kretek ing tahun kalihewu selangkung punika, ing pundi dumugi angka 300 miliar rupiah langkung menawi katandingaken tahun-tahun saderengipun anggaran pembangunan margi ing Bloro tansah mundhak. Saking data ingkang wonten, ing taun 2021 kapengker, anggaran prasarana margi ing Bloro kinten-kinten 106 miliar rupiah, cacah punika mundhak ing taun 2022 inggih punika dumugi kinten-kinten 268 miliar rupiah. Kanthi tembung sanes, minggahipun dumugi kalih lipat. Saking 100 gangsal paket pembangunan margi kalian kretek ing taun kalihewu selangkung punika, papanipun rata ing 16 kacamatan ingkang wonten. Sasampunipun proyek margi taun kalihewu selangkung punika rampung, panjang margi ing Bloro ingkang mlebet kategori mantep dumugi kinten-kinten 61%. Kauningan, wiwit taun kalihewu selikur dumugi taun kalihewu sekawan likur, pemerintah Kabupaten Bloro kasil ndamel margi ingkang risak kanthi total anggaran langkung saking 1,2 triliun rupiah. Boten ateges hiperbola, nalika dados Bupati Bloro periode sepisan, kaakeni kangge ndamel sedaya margi risak ing Bloro mbetahaken anggaran total kinten-kinten 3 triliun rupiah.
Punika mbetahaken strategi ingkang mirunggan, kalian dipun mestakaken boten badhe rampung ing wekdal ingkang enggal. Alasanipun, kanthi kemampuan anggaran APBD mbloro kangge ndamel prasarana margi ingkang namung kinten-kinten 200 miliar rupiah dumugi 300 miliar rupiah saben taunipun, saengga pembangunan ing mbloro dereng saged rampung sedaya sapisan gebrak, ananging betahaken skala pambeda utawi prioritas. Saking data ingkang wonten ing DPUPR mbloro, lajengipun ing taun 2021 panjenenganipun kasil ndamel meh kinten-kinten 12 kilometer margi kanthi anggaran meh 9 miliar rupiah. Lajeng ing taun 2022 panjang margi ingkang dipun damel mundak dados kinten-kinten 116 kilometer kanthi anggaran meh 308 miliar rupiah. Ewadene ing taun 2023 panjang margi Kabupaten ing Bloro ingkang kasil dipun damel mundak sanget. Salah satunggalipun ruangan margi Randu Blatung Getas ingkang kabiayai dana impres jalan daerah. Katambahaken, sasanesipun pikantuk impres margi kangge ruangan margi Randu Blatung Getas, kalih ruangan margi ing Bloro Kidul inggih punika Jalan Temulus Randu Blatung Sumber Gradenan, kalian Jalan Wulung Randu Blatung Klatak Jati, ugi pikantuk pambiyantu pembangunan saking pusat kanthi aji meh 50 miliar rupiah. Ing taun 2024, total anggaran kangge ndamel margi ing Bloro dumugi langkung saking 68 miliar rupiah. Rincianipun saking DAK kinten-kinten 6,8 miliar rupiah, Bangkeu 15,4 miliar rupiah, kalian saking APBD cacahipun 6,4 miliar. Total anggaran kangge ndamel margi pancen dumugi 20 miliar langkung. Sasanesipun 105 paket pembangunan margi kalian kretek punika ing taun 2000 langkung punika awit saking lobi kelas dewa, Bloro pikantuk jatah pembangunan margi ingkang sumber dananipun saking Inpres Jalan Desa PUPR Pusat. Boten ewah-ewahan, aji punika ngelok-ngelok sanget, inggih punika dumugi meh 100 miliar rupiah. Sedayanipun kangge ndamel sekawan ruangan margi, piyambak-piyambak pengembangan margi Cabak Bleboh tembus watesan Bojonegoro kanthi aji 2 miliar gangsal atus yuta rupiah. Pengembangan Jalan Japa, Tunjungan, kanthi aji 28 miliar 850 yuta. Pengembangan Jalan Keser Ngelangitan Tunjungan kanthi aji 28 miliar rupiah. Kalian pembangunan Jalan Jepon, Bogorjo Watesan Tuban Jawi Wetan, 2 miliar 200 yuta rupiah. Mboten namung punika, ing taun 2000 selangkung punika, Pemprov Jateng ngocoraken 17 gangsal miliar rupiah kangge ndamel margi ing Bloro. Dumateng gubernur kalian jajaranipun, Bupati ingkang asring dipun sebat Mas Arief punika ngaturaken kanthi langsung matuh nuwun dumateng Gubernur Lutfi ingkang saweg niliki pembangunan margi provinsi ing wewengkon Kecamatan Japa. Margi-margi ingkang pembangunanipun kebiayai saking Pemprov Jateng punika boten namung minangka panyambung antawis daerah kemawan, ananging ugi akses ekonomi warga masyarakat Bloro ingkang mayoritasipun inggih punika amung tani. Saengga punika saged nyengkuyung ngandani nambahi distribusi asil panenipun para amung tani panjenengan sedaya. Mekaten para pamirsa cariyos pacu pembangunan prasarana ing Kabupaten Blora punika dados bukti nyata komitmen Bupati Dr. Haji Arief Rohman saklebetipun mangsuli kabetahan dasaripun warga. Gangsal tahun pungkasan sampun ngewahi salit masyarakat dumateng akses margi, toya bening kalian sarana umum ingkang sae dados kasunyatan. Mugi-mugi semangat pembangunan punika teras kalajengaken senajan kaganggu kirangipun anggaran ingkang wonten. Matur nuwun, sampun nderek ulasing pawartos panjenengan sedaya, kalian sampun ngantos kalpen pawartos-pawartos enggal sanesipun namung wonten ing Blora TV. Kula Urip Daryanto dalah
sedanten kru Blora TV ingkang ngayahi jejibahan nyuwun pamit badhe undur diri. Makaten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.